Terus dan gas wo langsung. Halo. Siapa Rene? Menang. Wes, jegeng. Jegeng. Berapa apa? Rasain no. Banyak iki. Kurang ajar-ajar. Mau main. Aduh. Oke, ayo. Wo, aku wis salah. Iki ana dhuwit 20 juta. Duit sisa tuku mobil wingi. Kowe aja rene-rene meneh. Kowe entuk rene nek wis cerai karo wong picek iki. Ngerti kowe? Nggih, Bu. Bu, terima kasih banget, Bu. Aku berutang budi karo Ibu. Tapi yo iki ora cuma-cuma. Kowe tak utangi. So nek bojomu wis iso ndelok, bayar. Nggih, Bu. Nggih, Bu. Ayo Pak, mulai. Wong lanang ora ana gunane. Yo yo, bejane anakku. Tok bojo wong picek ngono. Lah ngono dhuwit ra eman. Engko menurut aku ngono lho, tak ene kabeh. Muga-muga ae ndang cerai. Pak, iki wis sampe tekan omah. Arep tekan, Bu. Nggih. Sepurane Bapak ya, Bu. Sepurane opo leh, Pak? Ngene lho, Bu. Duk 20 juta lho, Bu. Nek dienggo operasi mataku iku kurang, Bu. Operasi mata sekitar 100 juta luweh, Bu. Lah terus piye, Pak? Apa ngene ae, Bu? Aku tak golek rosok, sapa ngerti baro tak rosok kena tak dol, Bu. Kan kena nggo tambah biaya operasi mataku, Bu. Nggih, Pak. Ya sepurane Bapak, Bu. Menungsa ora ana sing sempurna. Awak dhewe kan pasangan suami istri, Bu. Setidaknya saling melengkapi. Kowe lah ya sayang karo aku. Kamu adalah pengganti mataku, Bu. Nggih. Ya wis, Pak. Tak mulai sik. Kira wis hafal daerah kene lho. Iya, Bu. Aku hafal daerah kene walaupun mataku buta, aku tetap hafal, Bu, dalan kene. Ya wis, tak mulai sik, Pak. Dani. Wah, gede lo, Wowo. Warungnya tutup, jadi aku rantau kopi. Alah, standar ini suwe ngono, Wo. Dan, aku kangen bojone kaonen, Dan. Wes tak beda, Wo. Kue lo, wingi kok yo ngarep, guri, tengah. Aku rambut umani, blas, Wo. Lah piye, Dan. Aku nes kadung enak. Modelku wis ngene iku, tak ubengi terus. Aku lo diingin melebu dasi tok, wo. Buangetan gue, cenok. Bolongan dia, tetep tak lebu nih, pokok. Wah, ngeri. Ya emang yo ada beberapa bolongan lah, wo. Tapi enak, Don. Aku nyandu, Don. Tapi sik lah, wo. Iki jam-jam bisa esok kok. Ora apa-apa lah, susu mah kemeluk. Kemebel, itu seng enak. Tapi kan kudune mangan sik lah, wo. Mangan engko ning gone Yusri. Selos ngene, cacah. Boleh bolo lo, Don. Ben enak, Don. Dadi wong telu no enak. Segitiga ini. Trisom nu. Pokoke yo lanange telu ni lo, sing wedok ning tengah. Eh, iya iku. Tri kowe yo. Tripot. Lah sopek wo. Lah yo ora ono bocah. Mosok preman kampung ngomong wong loro iki. Lah iya. Bosen penduduk iki. Golek sing anyar ngono, preman-preman ngono. Daripada golek anyar mending iki lah wo, sing cewek ngono lho sing anyar ojo premane. Golek cewek anyar ngono. Betul. Tapi saat iki sing isih enak iki bojone kaone. Soale kaone kan garo. Mosok wuto iso nyogrok endi? Keliru bolongan semut ora blidoh piye? Terus bonggel ngene, langsung ngene wo. Eh, piye ae ngono piye? Aya, gule AC. Iya, masuk. Gas. Ayo. Wah, sa dalam kejolan wae karo aku wae. Salah popo ra popo wis gowo. Ayo. Yo, ora aku kudu golek rasa, tapi aku bingung. Watu iku piye, atom iku piye, wesi iku piye? Sing kudu tak golek iki atom apa wesi, cah?
Wah, panas. Aku suwe wo. Beres, nenggone Yusri yo. Karo golek mangan yo. Ayo. Taunen wo. Apa Don? Golek rosok le. Ndak rasa. Loh, kok abut kaya watu kaya ndi sing didono jarwo. Mosok iki watu cah. Loh. Iki apa neh iki? Ah, iki jelas kena tak dol iki. Watu karo aku padano. Nah, iki jelas watu. Lumayan kena tak dol. Tak kelompokne sik, golek nes apa ngerti untuk akeh. Kan kena tak nggo biaya tambah operasi mata. Ayo dikerjani ae, Bu. Lucu ya. Wis roh dan ternyata watu sing ndi? Atom sing ayo ayo dikerjani. Nan. Hei. Terang kene-kene, Bu. Hah? Iki bocoku dingin no atano. Tak pano, Nan. Ora lapo-lapo. Iki golek apa, Nan? Aku golek rasa wowo. Kehidupanku diganti terus lah, Bu. Aku wis salah apa karo kowe? Salahe kowe wuto. Nen, ning gurine merasa lu wangi, Nen. Botol tok, Nen, wangi. Botol tok, sumpah tenan. Tenan apa ora, Wo? Aku ora bodoni, Nen. Sprone bojone tak ganggu. Iki kok tak tulungi, Nen. Rasane gurine mu wangi. Jajal lah dulu ah. Tenan kok, wangi tenan kok. Wangi wangi. Iki iso payu 2 juta iso. Lumayan ini aku, Wo. Sumpah iya, Nen. Payu 1 juta iku ning kalenan tok iku. Jipuk aneh, jipuk gagah ya. Berapa apa? Rasain no. Banyak iki. Ora cecer ora main. Aduh. Oke, okay, ayo. Wowo, aku wis salah opo kan? Wowo, tongkat kunci. Tongkat. Piye iki carane munggah? Nen, kawanan. Kawanan wis kecemplung got, dadine wirak got. Kok sepi omae? Bojone adus senabane. Kricik-kricik-kricik. Piye? Parani piye rono? Kok sak ben dandan sisan nek no metu-metu dadi ayu. Ngono. Ki opo wo? Lambuh ndara. Kakak mbok KTP le. Weh, kakak KTP delem. Isini. Jampet. Duh, waki ya. Sejak duit, saya juta ya, Don. Masuk, Bu. Gowo-gowo. Iki diamanan awake dhewe, nggo ngerem, nggo bengi. Masuk. PK 5 ya. Los. Orang golek duit untuk duit kok. Lah iya. Ilange ya nggo meka, ya apa aja. Heeh. Ngenae, susul. Saiki. Iya. Ayo. Ayo. Halo. Siapa Rene? Menang. Wes, jegeng. Jarwo yo ancene, kelakuane ra kena ditata wong. Ndek mangus entuk rasa malah ketemu Jarwo. Cara mripatku melek, walah tetep tak lawan. Lebih ye mataku yo uto. Abane kau nek, Bu. Ayo betul-betul. Bu. Ayo, betul. Hah?
Mungkin rumahku apa, Bo? Nen, dua kali, Nen. Inuk, Nen. Bo, Don, aku ini salah apa? Karo kue ini merusak. Omahku, Don, Don. Kue rasalah, Nen. Yang salah aku karo Doni. Mergok, Buju. Eh, tak. Gue ngajar kabel. Gak jadi. Suatu saat gue, udah kena asya, lu kerosok. Acap ta, acap ta. Mas, tidak apa-apa. Acap ta. Eh, udah suatu saat, gue nak mata micek lo, Don. Udah kerosok kok ya. Jika, Don, amplopnya 25 juta, cabut, nanti malam kita pesta PK5, oke? Gas, wo. Itu duitku ya, Bu. Gini, Pak. Eh, duitku kurih ini, Le. ngomong, tapi sakit bu. Sakit lah apa? Kau mendina jalo ngeram rumai untuk 1 juta kok mau ngobengi pesta PK 5 siap, oke? Okay? Aku teluk loro yo. Ngurusi kawanen aku. Jarwo karo Doni lo bu kelakuannya aja nih mesra kena ditoto. Aku udah bangun untuk rosok bu, tapi aku diganggu dek nih malah dicorok noning peceren. Pak. Terus lah Bu ambuniku badhe kabeh iki lho. Niki piye Bu? Bu, aku ora sida operasi. Yo, terus piye Pak niki, Pak? Tapi aku ora apa-apa, Bu. Aku ikhlas nak mataku pijak, tapi sing gak ikhlas lah Bu. Aku gak iso njogo kowe. Aku gak apa-apa, Pak. Iso ndelok lah kowe ngene iki dianiaya kanca-kancanmu terus. Aku yang metu, Bu. Moro ndile, Pak? Moro stasiun. Ojo, Pak. Aku arep turu ning rel. Ojo le, Pak, kok kok tega ninggal aku. Lah piye, Bu? Aku rasa njogo kowe kok. Bisa gak mau apa, Pak? Aku sayang kowe. Kowe sayang karo aku tenan, Bu.